meleh tanpa papan, sumende tanpa lendian, kumantung tanpa tentelan, mapan ing tengah-tengahing jagat, katetepan pedhut abali ampak-ampak tuh punika purbaning kawasa, diwataning kabagyan bisik sang Hyang Padha winenang ya sang Mahardi kengrat. Rumangsa ngungun mulat pisowanipun Bambang Wisanggeni tuwin wayah Kyai Badranaya marmo arum watsari manabda sang Mahardi kengrat. Kaum awi genamas tunamah sidap ora ulah pandululun iki pasé bane wayah kulun Wisanggeni lan Ismaya ana apa kulup? Noni nggih kulun, kalilano wayah paduka pun Wisanggeni ngabiyantara wonten sepenjenengan karana rumaos awrat nyanggi rubedaning kasudarman ingkang saben dinten mundhak dinten mundhak taun boten sangsaya enteng nanging malah sangsaya awrat pukulun. Hai megegek gegek sak ndulita memel yang padha winenang pukulun. Kula namung misungsungaken satunggaling pitanglet. Menapa kula taksih pinitados minarya hangayomi para satriya tama pukulun. Wisanggeni lan Ismaya. Ha inggih kula. Nuwun kula pukulun. Sira sakloron aja kewran mring laku jantraning jagat kang kawengku Kertayuga, Dwarayuga lan Kaliyuga tumekaning kautaman lan kamurkan iku mung tansah rebut unggul ngrebda ing jagat raya leluruning hukum alam kang tansah ginelar jroning Gusti Ambabar Karsa. Kulup nuwun sewu pukulun. Menawi tetelo jagat menika sampun wonten cathetanipun. Gumlaring mangsa kala kados mekaten. Lajeng menapa ginanipun tiang-tiang kalebut para putra Pandhawa menika kepengin sanget lumadi dhateng kautaman. Nanging parandene sampun wonten jangka. Kadosipun kautaman menika tanpa guna kedah anut dateng jangkaning kodrat ingkang nembe tapi sampun kacatet pukulun. Pukulun kula satu wanut dumateng dharma kula minangka pangemong ing para suci nanging mbok inggih paring pepadang sampun ngantos saya ndherbala hangkara ingkang dumados wonten madya padha pukulun. Yuh ngger Wisanggeni lan Ismaya mara gage midhangetna pangandika ulun. Noni nggih pukulun. Ngger iki ngono dadi sarana panodi marang titah ngendikang tuwajuh angesti Gusti lan endi kang badal karso besok pungkasaning jaman bakal katraju kanthi adil. Wis ngger Wisanggeni kita iku jinejer singang sono ulun jroning ulun ana kita jroning kita ana ulun wis ndungkap titi wanci jejeking kautaman mula mara tampanana senjata pamungkas wujud kuduping kembang trate warna seta
sinebut Kembang Tunjung Subrasto. Kembang Tunjung Subrasto sinuwun. Nuwun nggih. Namung sendika ngestakaken dawuh patu. Ya sama sapa kabeh. Jaga Kala Wisaya. Tuk mungop mungop paneng. Sapu caeng wukir marababa pang sumirat keneng sorote ing surya megolan gunung gunung marang sureng prang ut Kakang Gatut Bisang geni Kakang Antasena piye Bisang geni Dimas Priyambada Kakang Pancawala iya Kakang Bisang geni kepiye duke nguni nalika semana aku rada purik amarga pakartine Kakang Abimanyu kang dak siya kelawan Bisang geni nanging tinemune kabeh ki momong pacoban munggu ing kesabaranku. Jebul wong urip kuwi kudu sabar. Yen ora sabar mesti grusa-grusu mundak kesuru. Pengendikane para pinter kae pancen bener. Lah iya. Kene yo ngerti. Kowe kok yo glandang colong playu ngono wae. Ngerti lunga sak karepmu dhewe wis anggeni. Tegese wis anggeni kuwi sing manungsa lumrah. Yen kebrongot atine mesti yo nesu. Sapa wae mesti ngono. Iya. Mbok yo Gusti Indriyah kae yo mesti nesu. Aku saiki yo sareh saiki. Oh, ibu kita yo ngono kuwi. Nuwun sewu lho, Bu. Wah. Ngene, Kakang Gatut. Bisa ngene iki banjur kudu kepiye? Nalika aku lunga kae mau aku ora minggat bali ananging aku sowan ing ngarsane Pukulun Sang Hyang Wenang. Aku antuk ngenang jagat. Aku ngerti lamun saiki Kakang Abimanyu ditarungku dening musuh. Marah para Kanjeng Ibu Dewi Warasembadra uga dicidra dening Duratmaka. Kabeh kuwi mau aku ngerti. Mula kang saka kuwi Kakang Gatut, Kakang Antasena Dimas Priyambada lan Kakang Pancawala ayuh padha andum gawe. Antarane para kadang-kadang iki sing celak kelawan Abimanyu ki sapa? Kajaba amung Kakang Gatut. Ya pancen ngono. Kira-kira piye yen sing nulungi Abimanyu ki mau Kakang Gatut? Wah, budal saiki aku. Kepara saiki kabeh padha tumandang Ibu Warasembadra ugi kacidra ayuh barengan Makarti putra Pandhawa kaya ngapa Pakarti ayo angge tau mungkat ayo sambut gawe hati-hati tuh Agus ayo kaya tak derek iki kowe bareng karo aku iya iya wis angge tak derek iki Thank you.
Kakang Mas Gatotkaca. Pun Abimanyu ngaturaken gunging panuwun. Awit paduka sampun paring sabiyantu ngluwari Abimanyu saking Jalasutra. Wis dadi kawajibane kadang mutuwa. Kula ingkang lepat Kakang Mas. Awit kula menika mboten glugu dateng aturipun Yai Wisanggeni malah dumadine kang kaya mangkene kula kablethuk ingkang dados wa Prabu Sri Bathara Kresna menika mboten sanes inggih paman dewasane ingkang sampun nyidra lan nyilakanipun Abimanyu Kakang Mas. Jeneng sira wis ndodo kaluputanmu Yayi. Nune inggih Kakang Mas Gatotkaca. Ing sekawit aku lan kadang-kadang semono uga jeneng sira wis prasapa yen to perkara ana ing praja ngamarta kudu bisa kawedhar nyawiji manunggal dadi siji ora bisa pinisahan siji mboko siji tundane planantuke ya kaya kang mbok tindakake wektu dina iki uga none nggih Kakang Mas Gatotkaca. Menawi tetelo makaten kula mboten badhe kinggang sarambut kalian para kadang putra Pandhawa Kakang Mas Gatotkaca. Jiyo prayoga kaya mangkono mula. Ayo mbacutake laku ngrampungi perkara. Monggo Kakang Mas Gatotkaca.